Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman dinten Selasa Wage 11 Maret 2020. Irah-irahan tuwuh ing Sang Kristus. Saking kalih Timotius pasal 3 ayat 16. Tetuwuhan, kewan lan menungsa menika tumuwuh. Menawi tetuwuhan wiwit saking wiji ingkang kasebar tuwuh wit, ron lan pang-pangipun sarta ngedalaken woh ingkang saged murakabi tumrap gesanging makhluk gesang sanesipun. Mekaten ugi tumraping manungsa saking jabang bayi dados lare tumapak kaneman tumunten dados diwasa. Makhluk gesang ing salebeting tumuwuh menika mbetahaken tetedan utawi nutrisi ingkang saged ndadosaken raga sangsaya ageng. Dene tumuwuhipun manungsa menika kinanthi mindhakipun blegering raga, jiwa lan roh. Tuwuh ngrembaka cundhuk kaliyan jantrening mangsa kala. Tuwuhipun iman lan gesang ing Sang Kristus tetiyang mbetahaken tetedan ingkang saged nuwuhaken rohipun katitik saking pangabekten lan rumaketipun dumateng Sang Kristus. Tuwuh ngrembakanipun iman ing Sang Kristus kanthi cara nampi pangandikanipun Gusti Yesus Kristus ing saben wekdal sarana maos kitab suci lan karsa mirengaken dawuh pangandikanipun panjenenganipun. Sakehing tulisan kang diwangsetake dening Gusti Allah iku pancen migunani kanggo memulang, kanggo melehake, kanggo mbangun wewatekan, tuwin kanggo nggulawentah ing sajroning kayekten. Kalih Timotius 3 ayat 16. Pangandika menika katampi supados saged paring pangertosan, pameleh, pimucal lan pambangun iman ing gesang menika. Satemah pangandika wau saged kababar ing lampah panjenengan lan kula. Ing kawontenan ingkang mekaten, gesang kita saged dipunwastani mlebet ing proses tumuwuh. Tumuwuh ingkang dipun kersakaken inggih menika tuwuh ing Sang Kristus. Tegesipun ing gesang menika ngalami ewah-ewahan ingkang tumuju ing gesang miturut saking panggulawentahipun Sang Kristus ingkang ketingal ing gesang padintenan. Gesang ingkang sangsaya dangu sangsaya kaenggalaken ingkang kababar ing pamikiran, pawicanten lan pratingkah. Sangsaya nggadhahi sesambetan ingkang rumaket dumateng Gusti Allah kanthi lampah pambangun turut dumateng panjenenganipun. Mekaten ugi nggadhahi sesambetan ingkang sae kaliyan sesami menungsa ingkang saged ndatengaken kesaenan lan tentrem rahayu tumrap gesangipun tiyang kathah sarta bebrayan ageng. Ing kawontenan ingkang mekaten saged winastan bilih gesang kita menika saged ngedalaken woh kayekten. Kanthi mekaten panjenengan lan kula saged winastan tuwuh ing Sang Kristus. Kaanggit dening Bapak Iskandar MZ. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika Gusti berkahi.